nagari Ngamarta. Ora bisa njebol Praja Ngamarta inggih. Awit tasih wonten ingkang dados pepalangipun para putra Pandhawa. Aja ndadak wigih hararinga ya nggih Dewasrani. Karben saya tatak saya tetek rasamu. Mara gage waspadakna. Pun ibu bakal mimba jemparing. Mara tamakna marang kabeh para putra Pandhawa nggih sendika Kanjeng Ibu. Mara waspadakna para putra Pandhawa. Dewasrani wis nggawa senjata pamungkas sing tunggul malaya saka ketaman jemparing ing kono margane pati Mubarak. Gusakan jroning kewu mandhika dangun selang pedhangipun kang kataman braja temah tegeng lalis tak wis padhake ora pangling iki Wara Sri Kandi ingkang methuke marang Dewasrani. Dasar kepara nyata Dewasrani ora blereng sing dadi mripatmu. Sri Kandi ingkang methuke marang kowe sakwadya balamu. Mara gage prasaja kowe duwe karep apa dene kowe agan bakal medhah Praja Ngamarta Dewasrani. Sri Kandi. Mulane kedarang-darang aku prapta ning Praja Ngamarta awit aku krungu kabar yen ta wektu dina iki para Pandhawa munggah marang Kahyangan Suralaya. Ninggal marang kamukten Praja Ngamarta. Tekaku ana kene ora duwe karep apa-apa mung kejaba kepengin mulyake marang uripe Wara Sri Kandi. Saya ana sakyahene kowe mung dadi bojo nomor 2 Kakang Janaka. Kuwi nemu kepenak apa kanggo kowe Sri Kandi? Mula ayo Sri Kandi, kowe bakal tak mulyake uripmu tak boyong marang Praja Tunggul Malaya. Bakal tak dadekake garwa Prameswari ora mung kowe wae. Kepara-para Sembadra babar pisan arep tak moktekke tobat menungso murang tata. Madyan raimu bagus ning kethah bebudenmu jebul budi mungkuli kewan. Arep Sri Kandi bing kaya ngene aku dudu wong wedok pelanyan. Ora sudi aku tak boyo marang Praja Tunggul Malaya. Tenimbang aku dadi bojo malung tak pateni awakku dhewe aku nglampus diri tak entengke nyawaku. Waduh. Kowe rak padune wong wadon sing wis kebentus, sing wis ora duwe pikiran mulur nalare. Mula banjur ngentengke marang patine. Ayo Sri Kandi, ora usah kowe dadak etok-etok nulak marang Dewasrani sejati. Kowe pancen wis tresna kelawan Dewasrani. Aku wis nampa. Tobat. Menungso pancen ora duwe isin tenan ratu iki. Ing atase wis ditulak kok mesa rumasa yen aku iki ngersani dheweke apa piye? Wis ayo. Mumpung aku isih gelem lho iki. Mumpung aku gelem. Mengko yen aku wis emoh aku iki wong angel lho. Aku ki wong angel mumpung aku isih gelem, kowe ya aja ngengel-ngel awakmu dhewe. Nek aku wis emoh bakal gelo selama murid. Tobat.
Menungso ora ditapuk lambene kok ora sejake ora. Sri Kandi tok padake apa? Wong wadon malang kerik kok ora wagu katon semu. Sri Kandi ayo ora sandhet dawa cerita tak boyo marang Tunggul Malaya. Kelakon penjaluk weton bisa nglangkai bangkene Sri Kandi. Bedandan Sri Kandi. Oh, sajake arep nyoba karo calon bojone. Ayo. Ngantemo. Kowe jan lara tenan. Nyampluk pilingan anggap ya apa? Ayo maju. Ungalno dadamu. Dewa Serani ora duwe dada. Sing ndurak ya mung Sri Kandi. Ora sarembu kan sing werna-werna. Mara tamarane epek-epekku. Tadawana iki anggep yo. Ayo to. Ora sandadak. Menungso kurang kota nyepeleke Sri Kandi kowe. Ai. Wedya. Grayang dhuwur tenggak. Mara ketokno budi parep. Anggap wah Dewa Serani kados pundi Ibu? Ora sandadak kowe ngeman karo Sri Kandi. Mara iki jemparing tamakno ing kene margane patimu Sri Kandi. Hebat Kakang Semar kula nu nek wis gelem metu dayane panah nika sulak nyawang kahanan kula. Tobat. Nggih, gek munggah teng kayangan mawon. Gek diurus sing dadi ketuane dewa. Mengke yen ana apa-apa Semar sing tanggung. Ngesake dawuh Kakang Semar. Ayo bali Dewa Serani, ayo bali. Iki kok ayo bali wae. Wonten menapa? Mbagi rucat rumiyin to. Ngejak bali kok isih wujud kaya ngene. Wis to nek aku dadak sakit kesuwen. Ayo mulih. Malah medeni. Ana sing ndombani. Lajeng sinten wis ora dadak kowe kudu ngerti. Wong ibu ora bakal mandhot tekan semene mesti bakal golek cara liya. Ngono iki sendika ngesake dawuh Ibu.
lar pandang luncar Sarto pawonuting ranu singgar sanira dening kanyut mani selengira Gusti wah kamal mirah ingsun ing Narmada sajroning akuling pangucape jamane Indra tansah dadya linduran kewala katon kang asun sabda busah basa ambelas sah lecek. Balik jokan
tinas sing ajang paperangan. Watang samyutung tumbak potro keris bengkung tameng sempal parepal jembatan pewicalan. Katawa dobel jebabah ing depan lemah lapet suwe kang dodo kebabating Bromo. Tinabrak gondo sengak napek dodo saking kusing sendo tasik ketika kumending madani palagan. Nang sapa sang dewa serani sayuda lan para sing dapet ing manika biadolan iki Lurah Nayantaka ing mangi daya-daya badhe durangan diwangsa marang dewa serani minggah makewan para sing kandi wis ngancik ing wanci Madya Ratri sang saya dalu hararas apyara kang lintang kumedhek sunyo tengah wengi lumarang kandaning puspita sang Dwijawara mrengen lir swaraning matu prangta manungsung